Ana bi barakatihi darin. Amin ya rabbal alamin. Asyamu utawi poso wal Qur'anu lan Qur'an iku yasfa'ani syafaat lil abdi maring kawula yumal kiti ing dalem di kiamat. Jadi salah sijine perkara sing iso nyelametno awake dhewe sok mben ning gone dina kiamat iku poso karo maca Quran. Maca Quran karo poso. Kuwi iso nulungi awake dhewe sok mben pas nalikane dina kiamat. Yakulu matur apa asyamu poso. Iki matur maring pangeran. Rabbi inni mana'tuhu at-ta'ama wasyahawati bin nahar. Duh pangeran kula, ini sak temene ingsun kumanak terus nyegah ingsun hu ing abet atau ama ing mangan wasyahawati lan ing kesenengan-kesenengan binahari ing dalem wektu rina fasyafi'ni mugi paringa saged paring syafaat panjenengani ing ingsun fihi ing dalem abet. Ya Allah, jadi poso iku matur karo pangeran. Domben. Kula niki sampun nyegah bangun niku mboten dahar. Kula niku sampun nyegah bangyata ngempet nglakon seneng nuruti syahwat nalikane ana wayah rina Gusti. Mugi paring ana dhateng kula saged nyafaati bangsa Gusti. Supados kula saged nyafaati tiyang-tiyang ingkang sampun nindakaken siyam Gusti. Iku poso iku sampeyan matur ngono karo pangeran. Iku keistimewaane wong sing sregep. Poso iku sok ben bakal ditulungi karo pasane. Ditulungi karo pasane. Iku keistimewaane poso. Wa yaqulu lan matur apa Al-Qur'anu Qur'an matur Rabbi mana'tuhu an-nauma bil laili fasyaffi'i fihi fayusyafa'ani. Rawahu al-Baihaqi ani bin Umar. Rabbi duh pangeran ingsun mana'tu pun nyegah ingsun ing abet an-nauma ing dalem an-nauma ing turu bilaili ing dalam wektu rina Gusti bilaili ing dalam wektu bengi Gusti fasafi'ni mugi paringa panjenengan Gusti ni ing ingsun fihi ing dalem saged paring syafaat dhateng kawula menika fayusafa'ani mongko diparingi iso nyafati apa karone poso karo aku jenenge Quran, kitab Al-Quran diparingi iso nyafaati maring wong-wong sing gelem nina poso, maring wong sing
gelem maca Quran ing dalem dadi Quran iki ya Allah Gusti kula niku sampun nyegah kawula menika mboten tilem pas nalikane wayah bengi Gusti supados maca kawula Gusti mugi-mugi panjenengan paring dhateng kula Gusti supados kula menika saged paring syafaat dumateng tiyang ingkang sampun maos Al-Qur'an. Iku keistimewaane maca Al-Qur'an Bang ya Allah. Qur'an iku sok ben matur karo pangeran ya Allah. Lah dhewe ngaji Qur'an. Wis pokoke sak iso-isone ngaji Qur'an iku. Ngaji Qur'an iku sak iso-isone sing penting istiqomah anggere bar salat. Maca Quran rake tangsa ayat rong ayat maca Quran bar magrib maca Quran kok anake ngek-ngek lagi Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim lho anake kok nangis kosel-kosel njaluk jajan ya sedekahul azim sedekahul azim wis gak apa-apa lagi maca rong ayat Alif Lam Mim Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Lho, bojone kok ngajak metu. Mbok blonjo kanggo keperluan sesuk. Bar subuh maca Quran. Bar subuh maca Quran dapat lagi untuk rong ayat bojone ngajak ngeterno blonjo njaluk ngeterno blonjo aku terus blonjo lho Mas aku masakku jam pira wong ki aku rong masak kok ya sedekahul azim senajan lagi rong ayat butuhe awake dhewe iki istiqomah gak perlu akeh-akeh syukur-syukur nak akeh kan syukur-syukur nak iso maca akeh istiqomah. Lah kok ora iso akeh, ya ora apa-apa, sing penting istiqomah iku mau angger bar salat maca ora ketang sak titik, ora ketang sak ayat, rong ayat. Ora masalah. Ora masalah. Iku lho dhewe Kanjeng Nabi. Rawahu al-Baihaqi